Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalke, aku Apotekar Dani, Ketua IAIPC Kota Jogja. So arep ono acara biyulan rakerda IAIDIY 2022. Acarane menarik lur. Ono 8 simposium, materi lan pembicarane luar biasa. SKP-ne akeh. Ono pementasan langsung 5 PC IAIDIY lan prize menarik. Ono 3 handphone Samsung lan 2 tablet advance. Yuk, kita daftar lur. IAIPC Kota Jogja, bersahabat.